Biyung Rama men pada bekti karo wong tua Bona gendong kewer tinamengi dipun gudang delingling lan sawang inyong nangis tulung-tulung tetembangi banyu masan mau sore bapak subur rawalo ngersakaken renggong manis mumpung ana sinden senior nyong njaluk karo biyunge nyong mangga biyunge renggong manis lenggere mangga lengger sikus karo lengger feri ning nyong njaluk anu ketibungan Banyumasan sing asli cok anu denge mandan ditabuke edek nasending cok sing Banyumasan sing asli tapi sing iramane sing rangkepe ping 4 aja mung pindho tok renggong manis kaya ngapa mangga balengger kalian mangga biyunge baleni kok calunge jur kaya calung sekolah mani Hey!
Bima Suci Ismoyo Jati tegugane jan mane-mane man plat airku jan main banget iya ala bodo yuk iya iya matur kesuwun Mbak Lengger, Bagus Fari, Gus karo Ferry, dadi Gus Ferry. Ferry ngokna biyunge angger nembang tuli pas banget kok. Dasare anu sinden profesional. Brayane biyungku ya memper. Wong ngena sing melu nyong bocah kabeh. Bar corona rombongane ganti sing bocah kabeh sing tua pada pasrah karo nganak enak sing pada mangkat sing bocah-bocah bae.